Bakso, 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 bakso. Kok sepi meneh pelanggan do ning ndi iki? Biasane rame pelangganku kok iki sepine ngene. Sepine ra ontro. Ya Allah, paringono kula kesabaran ya Allah. Mugi usaha sing tak lakoni iki iso lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat. Misal aku dadi wong sugih. Aku ora ngarah tutulan bakso ya Allah. Paringi kula kesabaran lan kekuatan ya Allah. Engkaulah Maha Pengasih juga Maha Penyayang. Bakso, bakso, bakso. Bakso, bakso, bakso. Pak Bu, bakso. Bakso, bakso. Kok sepi meneh pelanggan do ning ndi iki? Biasane rame pelangganku kok iki sepine ngene. Sepine ra ontro. Aduh, kesel leren sah nongkrong mangkal ning kene mbek kancane. Pak, monggo. Aduh, piye Pak? Dagangane laris iki. Alah, padha ae iki. Lumayan lah kena engko mangan sehari-hari. Lah daganganmu piye? Alah, mbok sepine mbok iki. Urung ana sing toko. Disabari sik ae, Pak. Muga-muga ya payu. Iya lah piye? Sabari nek kene nongkrong sik ae, mangkal kene ae. Iya, Pak. Iya, Pak.